Ketok ora tau tawane jungan iki. Ketok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Lah dadi ngono, iki aku udah tawon, Bro. Dadi aku udah tawon iki arep tajak unduh. Nek wali karo lawan Bos. Piye, Al? Engko siap ora Tintop? Siap ya. Siap ya. Pengamanan iki. Lawan. Siap. Siap Tintop. Boy. Siap. Lho, siap Tintop kabeh, Bos. Jadi Ya jadi top, Lah, mulai madine akeh. Yuk. Ya, ya. Mata arek madine. Rane madine piye to ke tanggal 6 kok rane madine ya panggah enek. Enak-enak akeh itu. Ya nemen to madu regane, Bro. 500 ya. Madu perasaan asli, Bos. Jadi iki aku ngajak lawan karo ngajak Ali soalnya Dika karo Tris mau gak enak mbon endi mancing mbon endi gak ngerti. Ya kuwi kan semayangane Dikae mancing. anu to, nglatih moli ya. Jadi nglatih moli gak sida. Iki tiba gak sida aku udah tawon. Dadi udah tawon. Wes siap Tintop tenan ora to? Soale engko Siap top. soalnya anu apa? Bingko yo ngare arep tak jipuk tak gomlet dadi tanggi ngisi Gludukan. Ya engko tak gud-gudun sing sak Lebih sak lebih. kuwi buntut ora? Buntet to. Jadi bingko tinggi anu kan ade godhong sik ngono ka to. Ngerti ora ta trontong to, tak kaya nggih biyen nek golek walang kuwi kan ade ngono kuwi. Nek godhong jatin kuwi. Bingko tawane tak ade ngono sik tak golek ratune, tak piyaki sik ngene, piyaki ngene. Lah, bingko nek wis temu ratune, bingko lagi taman bingko wis mara dhewe. Dadi ngono. engko sing ngunduh Aku sing mundur. Delik aku. Ala nek ngejakan kowe kan mundur ya. Ora Pasti dadi mundur. apa-apa to. Yo, Aku delik. ngono. Videone kok dilanjut nek wis teko lokasi Bos. Ketot. Kowe jagane. Lah nek ngene, Bos. Tapi iki lumayan penak ya. Emang lagi enak dhewe. Gak kaya ngene iki, Bang. Alon-alon iki. Sebelumnya bagi Pak. Cek iki baru sapa lagi? Boleh kelas. Bos, ada ngejun nih. Ya sapa iki? Pengen prata lek. Oh, iya. Jauh waduh ya. Mantap iki mau pengen kan ono. Kayak guru padar. Cak ngawur iki. Kok tak karo tak doy ngono niku poteku podaling ngono kalau. Nek Besar wato. gaya potek. Poteku podal. Motor iki gurung-gurung. Gurung-gurung. Heeh. Tapi langsung selek ngono. Dimas sih nulungi guyu sik malahan. Cah kenceng iki. Nah, guyu sik tantane bukan jago. Ngono pergi kowe. Tuh, Mek. Skill gue ngisore jago. Parah nih piye. Gone sampe iki. Bayar kok. Lotok ya. Waduh. Yuh, rai kesasak telon dan kian tiku kim sing tau tak bangkel dhisik kae. Iya. Karo sapa ya, Ge? Karo Arsi, Mbah Min. Nek gak salah, Ge. Nang ngono, Ge. Iki sedak. Seri kalen iki nek urange boleh. Kalau apa ora ngaring. Urange teh, Ge. Yo. Ada bos. Alon-alon. Selamat, ini gak nyemplung rono. Iki sopirnya terus gak peken nyemplung iki. Sepi kok. Iya. Jalannya jeglong-jeglong. Jadi
dadi ngono bos. Iki ceritane wis teko nggon lokasine kae bro. Betul, lokasine juran kae. Ekstrim, ada ekstrim iki. Gampang-gampang kae. Ngono. Iki Sake go ora iki? biasa. Engko nek wis ate dunduk wong didelok sing ate dunduk wong jadi ngono ki nggo kresek. Ngono nek madine akeh bos. Iki nek madine akeh. Muga ya medun akeh ya. Iya. Kena dol. Jadi cuan. Ayo, masuk. Iki ngono wae sih. Jangan kono. Ki ini lho, Bos. Munggah iki. Nemen. Oh, tau iki nek ulone pura ya. Ya apa bro? Ngerti nek ulone. Heeh. Lah kok ngene. Ini ngono keren. Ki kaya wong daki rasane. Nemen ah. Kayak daki ning gunung ya. Enggak, tapi enggak kayak spiral gitu. Heeh. Kayak ini daki ning Gunung Pandan. Ah, segala semang. Iya. Tuwek lho arek. Itu tuh enggak. Wis tuwek we. Apa umur lagi 17 kok. Umur lagi pecah ketok ora to? Ketok. Kok Harus blok. Dalane ekstrim iki. Sandalku kedelengani rasane. alah itu doang tenan. Di. Ki apa to? Bos. Wis dunduk wong. Tindak. Heeh. Yo gagal iki. Iki lho sini akeh Pak. Iki mati lagi. Ya to dunduk wong tenan. Piye ini, San? Lake lho nang nduh iki. Betul lagi. Tan desuk iki. Apa? Tapi junge kok ijik. Bener. Di. Sapa ya sing duh iki? Udah selamat. Ora. Gak mungkin iki. Tapi kita junge ijik. Bos. Wis sing ngungang ora to? Iki lho junge. Sian. Tawan. Mawan kuping entuk opo ya ora krungu. Iki lho. Pindhane kene lho, junge iki ngguwambak sampe tekan. Iki nih? Heeh. Ki apa ta sisine. Memangnya gak bunda. Ya cek. Oh ijik. Cik. Junge. Iki. Citeran bre. Dari jauh kawan. Ya cek tapi itu. Ada malah modal. Oh iya cek, ya cek. Ki ngentepong gak apa-apa. Iki lho, kayak ngene iki lho. Ketok ora tawane jungan iki. Ketok. Kan tuh. Beneran. Iki lho, ijik lho. Yo. Lagi, ini apa to jerih meneh lho kaya rata mandok ya to. Wis wedi lah. Rata kok kono kan. Iki top ra tawan iki junge. Ketok to junge tawan. Ketok iki. Ketok. Ketok. Iki lho tunduh wong bos, dadi tunduh wong kitawane. Ah, alah marah iki lho. Tapi kok
Gimana aneh kok iji tapi saya idik yung. Sebagian yungnya bukan di bos gak enak yungnya sebagian karek bekas tok gitu. Karek ditinggal iki lho, kayak ngene iki lho. Itu kita madine bejo iki. Itu kan ndi ta asline iki. Penasaran aku. Tak foto tak guys bingung. Tak ada ke caption gagal Pak Dil. Tidak berani. Wis enek. Gua iya wis entek iki karek ijunge sak witik ki arep opo ki? Sate. Sate. Sate kon manu-awan ya. Lah halasa. Ya dah uyah wis enek diunduh wong. Di ngono iki diunduh wong ini terus mulai he. Saya tak foto nek segerikan. Apa nih tasnya di foto kuwi lho, kok mancing foto ae lho. Wis ora enek iki lho yunge tak ketara iki lho. Jadi ngono iki wis ora enek tawane. Diunduh wong lagek lek ngunduh. Yung iki lagi minggat lho ketok iki. Nek gawakno kresek rasa itik, telu lho. Gila lho. Wis gagal. Telu lek nggo kresek. Iki lho. Kok kene kok diunduh wong lho. Ngono bos, iki gagal tawane diunduh wong. Lah rencana iki madune iki nggih jamu biih top markotop jane. Tapi iki wis gagal dadi gak enek. Ngono. Ngono Wan, ayo Wan. Iki diunduh wong. Kono laren andi motor kono. Karo macam pikir. Pateni ya. Kasah. Ati dipateni. Apa to weh? Wis. Gagal total iki, guys. Wah, iki lho lek ngunduh. Kresek lho nek gawane telu. Dan gumun aku. Ini sedikit macamnya. Jangan bilang semua. Pemandangannya yang ini guys. Pemandangannya ekstrim toh. Ekstrim. Koyo ning gendung. Pakai sote. Malah tiba piye. Iya to wis. Kadang-kadang lengani ya. Lundeng diri. Bilang bro, jadi itu bilang. Lumayan seru bilang. Ya jadi ngono ki tawane wis diundang wong bos. Jadi tawane ki wis ning kono iki posisi ning kono lho iso rowong lho. Kecewa berat iki. Ora iso cair. Ora iso cair bos. Jere Kang Wawan gak iso cair. Iso cair to. Aduh lek gua kresek lho. Lho kerasa iki. Gua kresek telu, ora sido cair. Kersak. Iki karena aku kan ki Wawan, ya to, kresek rada cilik. Terus iki kowe, ki rada cilik. Lah sing kresek gede ki aku. Vera oleh. Ora enek. Lah dadi ngono ki kan aku nek karena aku ngene to. Engko nek wis oleh dibagi terus ya to. Apa dipersik, engko terus dindum nek wis dadi madu ngono karang omah tapi ya ternyata kok kene diunduh wong. Jadi gagal bos, tawane diunduh wong. Kisak tak siap iki kanggo ada yung. Karane kan yunge kan tak ingu to, tak dekane glodok aku ngono dadi engko ben Madune. madune nek wis ning omah kono dadi ngono penak. Ya, ternyata kok kene tawane wis enek. Nganggur wan, rasa ngarep-ngarep madu ki kresek iki digo mulih engko nek dinggo ada. Apa berkat ya to. Kuwi. Wes ta teko mangguya kuwi. Temen to. Nek kresek. Ngono. Iya. Wis kadung teko kene atuh. Kita orang mlaku enek sak jam, bujul. Wah, aku yang portal iki tau sikil. Apa ya kuat apa piye mlaku teko kene? Gagah laku. Jadi ngono. Pokoknya video ini diakhirkan sampai kene. Pokoknya terima kasih yang sudah nonton videoku. Pokoknya support terus channel aku bos. Jangan lupa pokoknya di like, di subscribe, komen bro. Jadi terima kasih sudah menonton. Pokoknya salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.